Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum rencang-rencang sedaya. Pripun kabaripun? Mugi-mugi rencang-rencang ten dalem sehat nggih. Nah, rencang-rencang kepanggih melih kalian Miss Denti. Dinten iki Miss Denti badhe matur babagan unggah-ungguh kalian tiyang ingkang langkung sepuh. Nah, rencang-rencang ten dalem sampun ngertos dereng tiyang ingkang langkung sepuh niku sinten mawon? Wonten bapak, wonten ibu, simbah kakung, simbah putri, lan sanesipun. Sanesipun niku sinten mawon? Kadoso ibu guru, bapak guru, pakde, bude niku nggih tiyang ingkang langkung sepuh. Nah, rencang-rencang sedaya niki Miss Denti badhe matur unggah-ungguh menawi kepanggih tiyang ingkang langkung sepuh. Nah, niki sepindah menawi kepanggih tiyang ingkang langkung sepuh, rencang-rencang sedaya kedah nunduk ing ngajengi tiyang sepuh menika. Niku kados ngeten rencang-rencang. Menawi rencang-rencang kepanggih pakde, kepanggih bude, kepanggih simbah utawi ibu guru, niku mawi berpapasan kepanggih niku mirsani radi nunduk. Nggih, mboten. Assalamualaikum Mbah. Assalamualaikum pakde, assalamualaikum bude, assalamualaikum bu guru. Nah, ngoten niku dadose menawi kepanggih tiyang ingkang langkung sepuh, rencang-rencang kedah nunduk radi nunduk ten ngajengi. Niku unggah-ungguh ingkang sae menawi kepanggih tiyang ingkang langkung sepuh. Lajeng kaping kalih nalika matur pandangane ampun terlalu inggil amargi boten sopan. Dados menawi kepanggih tiyang ingkang langkung sepuh kados simbah, pemirsani simbah nggih radi diandhapke pandangane. Nggih Mbah. Nggih Bude. Nggih. Dadose radi nunduk ingkang kaping sepindhah kaping kalih pandangane radi ngandhap boten terlalu mirsani banget paningale ya ingkang langkung sepuh. Ngoten nggih. Kaping 3 maturipun ngagem basa krama inggil supados supaya dipun tingali sopan. Dadosipun menawi kepanggih simbah kakung, simbah putri, tiyang ingkang langkung sepuh menawi matur niku kedah ngagem basa krama inggil. Dadose menawi kali bapak nggih, bapak wis adus. Nah, niku mboten sae. Ingkang sae bapak sampun siram. Lah niku sae. Dadose ngagem basa krama inggil. Kalih ibu wis madang urung? Nah, itu mboten sae rencang-rencang, mboten sae. Ibu mon dahar dereng. Nah, ngoten niku nggih. Nah, dadose Miss Denti badhe matur sepindah malih. Dinten iki Miss Denti badhe matur babagan unggah-ungguh kalih tiyang ingkang langkung sepuh. Unggah-ungguhipun menawi kepanggih tiyang ingkang langkung sepuh kedah radi nunduk nalika matur pandangane ampun inggil-inggil banget radi diandhapke pandangane kalian maturipun ngagem basa krama inggil kesane sopan. Ngoten nggih rencang-rencang nggih. Dipraktekke ten dalem nggih. Kalian bapak ibu simbah kedah matur ingkang sae. Ngoten nggih. Saged nggih. Oke. Nggih rencang-rencang sedaya mbok menawi cekap saking Miss Denti. Pangapunten menawi Miss Denti wonten matur ingkang boten sae. Kalian bapak ibu sedaya matur nuwun sampun membersamai lare teng griya kagem sekolah online. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.